Oke lur, ketemu lagi bareng Diary Ron Oi. Oke, saiki awak dhewe arep luru ungker, tak dudoi cara lurune yo karo cara ngolahe. Didelok engko langsung nang videone tak dudoi carane ngolah uler jati. Langsung ae ke videone. OTW lulu uler ungker. Luru ungker, Mbak. Awak dhewe mlaku menuju lokasi perburuan ungker lur. Langsung didelok terus pokoknya video iki aja lali di subscribe, like, komen nang ngisor iki ben awak channel awak dhewe iki duwe konten-konten sing luwih kreatif maneh. Pokoknya aja lali di subscribe ya lur, dukungane buat kalian-kalian semua saudara yang di sana yang jauh-jauh. Ki tempatnya nang kene iki cerak iki, Bro. Tempat umrah iki. Ora nyebrang tok ya awak dhewe iki. Sini sana. Iki dhewe wis tekan tempatnya iki, guys. Aku cetonane ini ben gak kena ular iki. Soale ngene iki nggone. Nah, kok dulurku wedok wis luru ungker iki kok, Ndek. Posisi nang sawah ya iki ya. Usahakno godhongane sing wis entek, sing wis dipangan ungker lur ya. Dadi akeh ungker ing iki nang ngisor iki. Iki cuaca nok pinggire iki lumayan adem suwante. Pas cocok iki. Iki mau isuk-isuk banget guys aku mangkat. Nah, ngene iki contoh-contohe ulere, guys, ungkere yo. Nang godhong garing koyo ngene iki yo. Godhong garing nang ngisore ngene iki ana. Ngene iki wis yo. Kayak ngene iki wis dadi uler. Wis dadi ungker iki. Kayak ngene iki manggone ku. Kayak ngene iki kan. Ana kan. Nang garing-garingan kayak ngene iki tempat uler sing akeh. Jenis kepompong jati. Cuman bakal. Dhewe ngloro tok iki. Nang kene iki. Wah, saiki loro ungkere sak keluarga lur. Iku susul mbokku aku. Iku mbokku, ra iki ponak aku lanang iki. Nang gedek dengan rumah. Lho, loro ungker lur. Nah, kok dudu wedok ana kono dhewe kok. Ngeteranane uler iki kaya apa ya, Mas? Ngene iki, Mas. Seperti Ini apa? kan seluruh aset. Buka lah. Ngene iki kayak sawang ngene iki, Mas. Isine ungker blok kok, Mas. Masuk iki nek dimasak, Mas. Nyata, Mas. Rasane ngluwahi iwak kebo. Waduh ya, awak dhewe malah. Nah, kono-kono kok dudu wedok. Jajal loro ngene iki lur nang desamu. Payah kowe nek ngrasakno. Percuma uripmu, Lur. Percuma banget lah. Iya, percuma. Kok mbok kuno kono lur. Kok Pak De kok dipangan mentahan. Tunggu kursi yo. Mong bisa duwen. Tang water. Foto apa? Pek garane Mas, entas ya Mas. Alas. Saya agak Mas. Yo, kelungker nih. Iki bareng-bareng sekeluarga iki, guys. Seluruh ungker bareng-bareng iki. Oh. Saya kok ngantek cah cilik tekan kene. Dadah sisa. Nah, itu penghasilan ungker kulur. Wis akeh iki.
Akeh ngene tenan iki wah masuk iki. Kok mbokku kono. Iki cumek. Kok pun aku wedok kono. Kok pak tuwa kono. Wis, delok terus engko carane masak tak dudoi lur. Los koyo dhewe. Oke lur iki awake dhewe wis balik ya, wis wayahe Jumatan iki. Balik sik iko mbokku balik lah, mbok aku balik iki. Iki hasilnya iki wis dimasak engko ya. Nyata kebek iki sak toples iki lur. Tenan iki, awake dhewe balik sik masak sik lur ya. Lanjut ae, engko videone awake dhewe masak. Ini saiki kan lur, wis balik tekan omah iki karek proses masake. Kok dudu carane masake wong iki lho. Carane iki engko digawe bumbu pedas ya lur. Pas Jawa Tengah iki. Anane nang Jawa Tengah tok iki nang daerah Pati. Engko dideloke langsung ae yo. Langsung nang videone awak dhewe ngolah. Yo. Iki carane ngene yo lur yo. Carane ngombahe iki di kenekno, pastekno uler-ulere sing ngene iki do mati. Pastekno resik kok lemah iku. Engko awak dhewe ngolahe dadi kepenak. Nek pas ngolah iki yo kudune nyantai ngono lho. Nah, ini caranya. Main halus lur ya. Iki awak dhewe wayahe nggojor banyu lur. Nggojor ya. Iki jadi bilasin nih, dipindoni nih. Iya, kok ngene lur, dikotor-kotor ngene. Iki tahap kepindo lur. Tahap kepindo ya. Ben ngolahe kok resik kabeh. Iki dikotor-kotor ngene. Pastekno lemahe iki do ono, ilang kabeh. Dipastekno. Carane ngolah. Iki tahap ketelu lur, ngolahe yo. Bumbune yo ngene iki tok. Apa iki jenenge cenge? Ceng jembret yo. Pastekno iki cenge jembret. Cenge. Lombok cara Jawane lur. Lah kaya ngene iki cenge jembret iki. Nek sing selerane pedes yo pedes, sing selerane pahit yo pahit, ora masalah. Awak dhewe main halus. Ini tidak ya. Nah, terus bariku dikeki ngono lho. Brambang. Karo gak ngerti brambang. Iki ladinge ngene ya, macam yang lading ya. Ini meraja daerah lho. Keras tenan. Terus kayak ngene angkat di cukup biji ya. Cukup bawang putih biji tok iki. Kira mbok iris-iris ta? Hah? Mbok iris-iris model. Mbok ulang. Minyak ini gak kena dia. Hmm? Minyak ini. Ora masuk. Dadi iki lur, resepe mek lombok bawang putih karo brambang. Tambahi uyah ben asin ndak ya. Wes semene. Tambahi Uyah kira-kira 3 sendok ta 5 sendok ora apa-apa lur. tambahi godhong bringo ben ora sawane. Moto. Moto sak cukupe lur aja akeh. Iki bumbune kabeh ya. Brambang, bawang putih, bawang merah, uyah moto, terus godhong jeruk. Diulek bareng lur. Carane ngene ngulek. Awak dhewe kan nek kempringet lur. Wis. Dhewe kucang lanang ya rasa ngulek bumbu gak ono abane dadi anak aku lah. Iki nguleke rada suwe lur, dadi tak potong dhisik. Engko diterusno neh pas posisi masak, oke? Langsung ungkere iki dimasukno iki. Kabeh losno lur. Jadi goreng. Kok. Ini ono brambangnya. Ngono.
Nah, terus nek wis kemriyakane iki dikei Royco, guys. Ngene iki yo dikei Royco yo. Halus, sing rata. Santek rata. Terus diaduk nah. Santek mateng tenan. Oke, saiki wis dadi kaya ngene, awak dhewe tak mangan dhisik, Lur. Wis ngono ae videone awak dhewe. Soale arep Jumatan iki, Lur. Oke, aja lali di-subscribe, di-like, di-share, di komen. Oke, matur suwun.